Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amman ba'du. Alhamdulillah, falhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kita tasih pinaringan kesehatan kanthi iman, kanthi Islam, kesempatan tasik saged menangi ngantos sakniki, ngantos sakmangkin tasik saged nindakaken sedaya ibadah-ibadah tenggene wulan Ramadan, napa niku siang, napa niku tarawih, witir, napa niku tadarus Quran, qiyamul lail, sedekah lan lintu-lintunipun. Mugi sedaya ngamal ibadah kita ditampi dening Allah Subhanahu wa taala, ditikelaken ganjarane, di ngapura sedaya dosa-dosa kita lan diangkat sedaya derajat-derajat kita. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya jamaah Masjid An-Nur ingkang kawula hormati. Tenggene Quran utawa hadis niku wonten amalan-amalan sing ganjarane niku disebutaken bentuke, nggih. Disebutaken bentuke. Kaya nek sing terkenal niku niki wau kan nembe enten sederek kita ingkang nembe sowan ten Allah nggih, sederek kita. Nek ngiring jenazah takziah niku lho. Niku kan sebagian riwayat enten sing nyebutaken ganjarane sak kirot, rong kirot, sak gunung, rong gunung. Enten sing nyebutaken jenise lan besarannya napa pahala iku disebutno. Niku sebagian amal ibadah memang wonten cirine, beberapa amal ibadah disebutno bentuk ganjarane. Ben napa? Ben kita semangat olehe ngelampahi ngamal ibadah. Tapi wonten ibadah niku sing ganjarane mboten disebut. Disebut gedene sepiro, akeh sepiro mboten disebut. Tapi justru niku napa pahala sing paling luar biasa. Pahala sing sampai gak iso disebut jenise, bentuke, ukurane mboten saged disebut saking gedene. Paling mboten wonten 3. Paling mboten wonten 3. Pertama nggih niku poso. Poso niku mboten enten bentuke. Nggih memang salah satu riwayat enten nyebutaken ganjarane mlebu surga Ar-Rayyan. Nah, tapi kan mboten dijelasno surga Rayyan ku kaya apa bentuke, isine ya napa man mboten disebutaken. Bahkan sing paling terkenal iku tenggene sahih disebutaken asyamuli wa ana ajzi bi, ngono tok. Poso iku kangge aku terus Allah tenggene hadis qudsi. Poso iku wong-wong nek poso iku kangge aku. Lan aku dhewe engko sing bakal males, engko sing bakal bales Allah dhewe. Nah sepiro ya wallahu a'lam, Allah dhewe kok. Ganjaran itu diserahno Allah, beres mesti wis. Gak mungkin ecek-ecek. Nek diserahno nggur malaikat nek wis biasa itu. Tapi nek ganjaran diserahno Allah berarti luar biasa. Niku pertama. Sing nomor kali nggih niku sabar. Sabar itu ganjaran yang mboten disebut sepinten sak gunung rong gunung, ombone surgane sak pira mboten disebut. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Nyebuti bighairi hisab, ganjaran iku gak ono hitungane. Ganjarane mboten enten hitungane, sabar niku. Ngempet niku lho. Napa ngempet ngelakoni ibadah niki kan kita lagi ngempet, Pak. Ngempet traweh suwi kan. Kalau yakin nang traweh iku pasti ana sing aduh Pak Idam rek sawe alamat iki wis. Oh ya ana sing batin ngono, tapi lek jenengan tetep sabar ya alhamdulillah. Berarti ganjarane ya bi ghairi hisab niku. Nomor 3 sing ganjarane mboten enten batesane. Yang justru membuktikan luar biasa. Gini ku ngapura. Memberikan maaf tur agawe bagus. Nah, tenggene tiang-tiang sing mendolimi kita sing gawe elek ten kita niku tambah kita sepuro, tambah kita paringi kebagusan-kebagusan. Niku nek ten hadis niku kan tukti man haramaka. Kita maringi wong sing belas gak tahu maringi kita. Niku kan luar biasa niku. Dilarani nyepuro, wonge gak tahu ngekeki, kita ngekeki terus. Nah iku sing ganjarane ditanggung Allah.
wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Ganjarane ditanggung Allah. Sepiro tok pasrahno Allah. Wis. Saking gedene sampai malaikat ora iso ngitung. Malaikat gak bisa dipasrahi ganjaran iki karena Allah dhewe. Nah, syukur alhamdulillah tiga-tigane niki kita lampahi sakniki. Tenulan Ramadan. Nggih niku posoe kita lampahi. Sabare nggih kita lampahi. Karena mboten enten wong saged poso nek mboten wong sing sabar, gitu. Nah sakniki lho jenengan poso lho, kare gak poso bedane apa? Ana wong ngadeg loro nang kono poso gak poso. Kan sing ngerti, Pak. Loro karo melok sahur. Nah sahur sapa wae iso. Tapi nek engko nek mulai terus delik-delik mangan kan kita mboten semerap. Namung tiyang sing sabar ngempet mangan ngombe sampai maghrib niku namung wong sabar tok. Mboten sabar mboten saged. Wis kesusu rokokan ya, pemane lek tambah rokokan kesusu. Tapi nek gelem sabar, rokokan dinteni maghrib, yo dinteni diempet bareng. Nek dina-dina alah tangi melek langsung nyekel rokok wisan. Awan titik nyekel rokok maneh, obah titik nyekel rokok maneh, mati sumet maneh. Tapi nek wae poso kok gelem sabar mulai subuh sampai niku nek mboten sabar mboten saged. Nah niki kita lampahi saestu. Poso ya kita lampahi. Sabar ya kita lampahi. Ngapura wong ya kita lampahi. Buktine benjing kita riyadi niku kita di kongkon ngurip-ngurip tradisi gini ku kengken napa anjang sana utawa napa badan lek istilah iki kongkon saling maafkan. Perintah ten Quran iku mboten minta maaf lho. Mboten minta maaf. Nek minta maaf iku istighfar ten Allah nggih mesti. Tapi nek nang wong iku perintahe kongkon memberi maaf. Wal afina anin nas. Inna min azwajika wa auladika adulakum fahdar napa? Fa'fu anhum wasfah. Ngapura fa'fu anhum wasfah. Kongkon ngapura terus ditambahi ngapura maneh wasfah. Afuun niku wis ngapura, sofaha nggih niku nggih ngapura. Berarti kongkon double. Kongkon memaafkan, kongkon memaafkan. Perintah enten Quran kongkon memaafkan. Nek minta maaf iku biasa. Minta maaf itu biasa, tapi isok ngapura wong sing ngelarani kita, mendolimi kita niku malah sing luar biasa. Lah niku tiga-tigane kumpul ten kene wulan Ramadan sampai akhir niku. Makane mboten heran nek Kanjeng Nabi ndhawuhaken sapa wonge nek poso kok nutuk Ramadan ya niku sedaya ya dosa-dosane nol. Nggih man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi nol kabeh. Nah apike Allah nek dosa niku dienolno, ganjaran mboten dienolno, justru tambah munda. Dadi eleke ilang plas, apike nambah, tur nambahi tikel-tikel. Apa maneh sing tikelane niku malah kita mboten semerap, malaikat nggih mboten semerap. Mergo niku bi ghairi hisab ajruhu 'ala Allah, ditanggung Allah, wa ana ajzibi kabeh ditanggung Allah. Posone ganjarane ditanggung Allah, ganjarane sabar ya ditanggung Allah, ganjarane gelem nyepuro wong ya di ngapura ditanggung kalih Allah. Monggo kita niku patut bersyukur saestu alhamdulillah kita saged menangi wulan Ramadan. Muga-muga sedaya nutup Ramadane nggih kanthi saged menangi Ramadan marang Ramadan ingkang badhe. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.